Kok ora isin lho Ga kemo genduran bareng wong-wong Ga? Ora lah. Iso ngaji apa ora nang kono? Genduran maca apa kono ki mau ngirim wong mati? Yasin. Maca Yasin? Mok diwe buku cilik-cilik ngono kae? Ora ya maca Pak Korib, terus maca bareng-bareng ngono lho. Terus awakmu melok ning melu-melu ngono? Ya. Demen melok genduran? Demen to. Enggak juli apa? Kok bengi gedean apa? Lah kuwi mau entuk apa ae awakmu? Iki roti, Terus yang geprek, iki ambil iki. Terus enak apane neh? Ambil iki. Enak apane neh? Iki tok. Terus ambil rokok. Rokoke kekno Mas Widi engko, rokoke dikekno Mas Widi. Ya moto. Masal. Iki ngongkon-ngongkon aku kok. Lah mau piye maksude rokoke utilane? Mau tak kekne. Lah mau apane? Konku. Astagfirullahaladzim. Utilan oleh genduran ki mok kon nuku Mas Widi. Ki mok kon nuku pira? 2.500. Lho, lah kok larang men? Ini kan sing 2.000. Biasanya Mas Widi ngongkon sing 2.000 pokok. Sing 500 upah. Lah ya kuwi lek oleh genduran ya dikekne to Le, kok dadak kon nuku lho. Mah. Astagfirullahaladzim. Ya wes engko tak tukune 2.000 wes, engko tak kekne Mas Widi. Yo, lah sampean 2.000 ora apa-apa. Walah, dadi nek oleh genduran ku utilane didol. Walah, ya wes gek dipangan, gek ngaji lho bar magrib ya. Ya ya.